Sopo wonge ora seneng atine duwe bojo kematian rupane ora suke gunem anane mung meneng oma-oma dadi tentrem ayem sapa wonge ora seneng atine duwe bojo ayu sregep nyambut gawe ora seneng rame mau ngalah anane pinter masak tur enak rasane tangi turu wedang kopi wis dicepake ora lali komplit karo sarapane arep padha sanduke wis dicepakake omah-omah tentrem ayem sak lawase Ilmanyul apa? Bojomu ya gemati karo kowe aja. Gemati bojomu. Sopo jenenge? Sina. Cah ndi? Cah Seruwen. Seruwene ning ndi? Seruwen ning Gondang Slamet Medelan kuwi lho. Solo 3 apa Solo? Solo 3. Waduh seneng no kowe nyen. Seneng. Ya wis Nyul ya, tak nyanyi meneh ya. Iya. Tur nuwun Mas Didik. Sopo wonge ora seneng atine duwe bojo ayu sregep nyambut gawe ora seneng rame mau ngalah anane pinter masak tur enak rasane tangi turu wedang kopi dicepakake ora lali komplit karo sarapane arep adol sanduke wis dicepakake omah-omah tentrem ayem sak lawase tentrem ayem tentrem ayem sak lawase